Marai perkara ae kowe iki. Wala. Kalau aku jablas. Orang melayu perkara ya. Kalau malah jebur kono sumur. Ya kadang. Sopo sih opo iki lho. Anggap aku tapi. Oh, anggap aku kamu. Oh, cincin apa? Belajar itu kenak kan.
Jadi sing apa? Jebul sing ini sek. Ya. Yo. Ana sek. Nek sing ana bener, berarti dia ora bener. Caca, kowe pengen kok sing ngomong aku sapa? Lagi krungu jenenge Surawana wae. Wis ora wani aku mung karo siji to. Sopo ka? Sing ngomong aku duwe. Aku karo duwe. Kowe karo duwe. Nek aku tidak. Saiki sing nggo duwe. Iki kan sampe ya. Gampang muni ketemu. Koni bakal keprot apa bakal apa aja.
Coba penjenengan tenan iki gila gila. Ah. Mau aku ngerti dengan wae nyempuk rondo ini. Iki boleh kan kita. Oh, itu lagi itu. Oh, lah kancane lagi. Oh, alah. Iki kancam. Ya perok. Wis tak jajali siji siji. Jatuh kabeh. Saiki biarku. Oh tidak. Aduh, bojoku banget. Apa sih kursi? Wis kabeh terus. Iki bayi, saiki bayi. Sesuk apa meneh? Kabeh ketok jajal padha meneng. Kowe aja ngomong. Aku pengen ngerti jatuh apa ora. Wis. Kap. Enam. Siap. Tangan Yoles, gulung Yoles, ilat Yoles, siji sing dulu. Apa? Wis, karyaku, iki kuat apa ora? Marane gede piye? Masane wis. Ora jatuh kabeh karo balas penalas kok. Nah, itu yang berapa ini? Aman. Sesuk sido tak kanggo. Aku ngomong. Sampun kados nopo dhewe. Saiki aku lagi percaya. Koncone wangku bareng gladi. Iki padha jatuh. Muntas. Tapi ngeten. Kula iki ditutup bocah-bocah. Siap. Yo tak omongno cepate. Yo. Seneng aku nek stok. Kowe katone, kotor siji. Oh, bae-bae ada tenan. Karepe bocah-bocah iki kondisi karepe sampeyan iki. Kok saben dina kula mongkon dadi bocah-bocah. Wis Mas. Yen kowe duwe pitakon sing lewat. Yo kene tak perintahkan syukur ganti nomor. Mergo aku duwe panjenengan. Iya, panjenengan apa? Kowe ngerti panjenenganku. Aku pengen dadi ratu dari kerajaan. Pengen dados ratu. Iya. Nek dino bilo, paten kuliah perang kulino. Mula saka kowe. Nganti raden aku njaluk sabyanmu. Yen mengkono aku dadi ratu.
Ade kang gede. Winginget Gunung paling gunung. Boten. ngomong nek Aku siap, Bro. Boten. Ayo bener. Gunung. Saya di kampung kuwi jalan opo tak. Kalau Amin. Amin. Rondo. Ye. Yang ini bocah-bocah. Ini rondo tak turuti. Benar soalnya jalur. Untuk saksi gas mongko bakal mulia orang jadi berada nang terkamu orang kamu kanji yang sakit
menawi panjenengan dereng ngertos kula ngertos. Raka Prabu Gendro Sekti wonten ing kraton Kandhes nembe kinapun ngawontenaken sarasya surasipun rembug ngerasa dalem badhe lereng saking jampaning keprabot lereng anggenipun dadi kula sasampunipun kula mireng jamu ing kados kula mesti ngono saking panggreboku oleh saya kuning Raka Gendro Sekti mesti panjenengan ingkang minangka kadidek dados rawe jeneng menawa kadang aku baik sare Mas Prabu Gendro Sekti ampun gambar saudara iki mesti ora panjenengan nek kene menapa kok mboten panjenengan oke ingkang badhe kawin suda dados ratu wonten ing kraton Kandhes sanes panjenengan juru sapa ingkang putra Purna putri Surabaya sinak-sinak bumi langit dan silakan lu Kandhes wonten pangeran ing gegap pintu sopan panjenengan lu menika panjenengan sing dadi ratu lu kene apa sing dadi ratu lu ana iki lu lek kon purba sing dadi ratu jenengan ulang apa yo nganti purba dadi ratu Bapak Pisan Ahmad Biaji kalau tidak itu pulau pihakkan dibuat tersenjuk menawi korban sing nah aku bukan kamu nah tidak cocok pulau tak berumi soal mangke pulau tak muncul jenengan pulau